Tenanan iki takok. Sopo to jane sing duwe ide gawe mobil Ayla karo Agia? Kayak kembar siam ganti klambi, tapi bentuknya meh podo wae. Rodok ngono, kaya lho. Saka ngarep wis kaya kodok kurang gizi kaya MBG sing jarine akeh gisine. Lah mburine, astaga, persis kaya kerdus kajatane tangga sing dipeme ning ngisor srengenge, peyot kabeh. Wong tuku Ayla kakehan polah ngomonge sitikar sing satset. Satset apane bolo, nanjak sitik wae wis ngos-ngosan kaya atlet melayu 100 meter. Ayla ya ora kalah lucu. Mbok arep dipoles model opo wae, panggah ketok kaya dolanan cah cilik sing kegeden ukuran. Sing paling gatel iki pemilike seneng pamer. Mobil irit iki, Bro. Yo jelas irit. Lah wong mesine cilik dipeksa mlayu banter wae was bengok-bengok jaluk tulung. Intine Ayla karo Agia kuwi dudu mobil, tapi pengingat nek mimpi duwe mobil apik kuwi iso dadi mimpi sing rodok ngelu. Tapi yo akeh nek dalan. Kira-kira jimate apa ya? Santai wae ya. Iki mung roasting kok, aja dilebokke ati. Tapi disyukuri mumpaki. Nek kowe duwe Ayla apa Agia, ya dinikmati wae. Sing penting lah iso mlaku, dudu iso pamer gaya. Betul ta betul. Aja lali di-follow ya ben tambah ganteng.